Pak, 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 pak. Ketemu maning karo Inyong. Ya kangen di Kabadaya. Dina kiye nang hari dina kiye Inyong agep tuku motor anyar. Inyong banget ing ngrangsas sedulur. Kiye motor wis puluhan tahun karo Inyong. Ning agep tekani karo motor sing anyar. Melas temenku ya ngancane Inyong. Dengan agak buka mana gitu lor. Wong Inyong ya wis kudu zaman kekinian ceria. Jane Inyong banget tresna karo motor kiye. Ning Inyong kudu ganti. Lor, Inyong jane banget ndelangsa karo motor kiye. Ning agak buka maning ya lor ya. Wong nyatane kudu ganti ya. Jadi Inyong agak pangkat ya. Agak maring toko ngendi mbuhnya orang ngerti. Pokoknya mlaku disit lah ya. Inyong agak pangkat tekonek kena lur. Cepetan disit ya. Aku benar. Terus nang ngetut Inyong ya. Iya. Yo. Sedulur, Inyong mubeng-mubeng tekan di ora. Jebule Inyong botol ngendi jajal? Botol Sanjaya Motor. Wah, Inyong agep tuku motor lagi gopet dandeng. Nyuwis gawe duit ya. Ini gawe duit akeh banget. Regane sepira, Inyong agep pilih sing kaya apa? Inyong ya ora ngerti. Ya lur, mlebu ya lur yuk. Agep ketemu karo bose. Para petugas itu jero ke. Ya. Ayo mlebu yo. Ya. Kula nuwun. Mangga, mangga. Sinten niku? Aku lah. Sinten Kaki sih? gobet loh. Kaki gobet iki. Oh iya, mangga, mangga. Pripun niki? Niki ababane. Nggih. Kula ajeng tumbas motor. Niki Sanjaya leres. Nggih leres sangat niki Bang Sanjaya motor. adol gedhok napa adol Nggih sangat. Motor Honda. Motor Sanjaya khusus Honda? Motor Honda nggih. Khusus motor Honda. Ini ku. Nggih. Kula Pripun? pengen kertas informasine. Oh, nggih, saged. Mbok jere sampat cocok kali kula nggih. Nggih, Kula jam nggih. mlebet lah. Mangkarin. Pripun sih? Dicek rin nggih. Oh, dicek. Nggih, sekedap. Nggih. Dicek suhu dari Sesuai kesehatan nggih. Betul, kita mematuhi protokol kesehatan. Oh, ngoten nggih. Ya, betul. Pinten iki? 36. Wah, sehat nggih. Sehat. Alhamdulillah. Terus Kula mudi niki ngriku Agak nggih. mriki neri, Oh, hand mriki nggih. sanitizer, nggih. Oh, nggih. Alhamdulillah. Lur, nganggo protokol kesehatan nggih. Ambune wangi. Monggo. Nyuwun sewu nggih. Nggih. Alhamdulillah. Niki Mas, asmara sinten Mas? Ufis. Mas Uwis niki alhamdulillah. Niki kayonge kula to wis kayong cocok kepengin Nggih. tumbas motor. Nggih. Kaya niku. Kita sing cocok nggih kula niki napa mawon sih motore? Nggih, sing pasti teng mriki kathah nggih. Oh, Wonten nggih. tipene macam-macam. Oh. Wonten sing matic. Matic. Nggih, wonten sing cup napa bebek Oh, biasane bebek nggih. wonten. Terus Oh. sport napa Sport. motor lanang niku lho. Motor lanang. Nggih, motor lanang. Nggih, terus? Monggo kersane sing pundi? Oh, kaya Kira-kira niku. sing pas pundi? Oh. Nek menawi senenge napa touring napa Oh. sing teng gunung-gunung nggih cocoke sing sport. Oh, sing sport. Nggih. Nek kados kula kepengin wis arep pensiun lah. Dolan karo ninine, dolan jodoh kaya Nggih, niku. nggih. Sport kaya niku dan Nggih, sport sing santai niku saged Oh. nggih. Kula pun butuh yatra niki. Lah nggih ningali
Niki napa motore? Niki para anu niki marketing niki niki. kontere, Alhamdulillah. nggih. Sanjaya leres niki nggih. Sanjaya motor. Teng pundi Purwakerta? Teng Purwakerta. Oh, jalan apa? Purwakerta, Jalan Jenderal Sudirman Jalan nomor Sudirman. 830. Oh, ya niku. Nggih. Cobi nggih. Nggih. Ningali sing kados metik kaya napa, Ngomongin ningali spot rin. kaya napa, Nggih, nggih, nggih. bebekan kaya napa. Nggih. Ya niku. Cobi tok lho niku. Monggo. Lur, ini aku paring anak dikantani nang manajere iki ya. Coba ngerti oli bonus. Maju, ndeleng kaya ngapa? Motornya yuk. Anak yuk. Ya yuk. Lah, gue sing metik ya, Pak. Sing metik? Sing ngarane metik ya. Kaget iki, Kang. Motor metik. Kayak Iya. ngene. Niki metik. Nggih, niki ADV namine. Aderek larang niki nggih. Nggih, mboten lah. Lah mboten lah nggih. Nggih. Nang ngadol pari. Nggih saged. Iya. Lah niki Nah, niki metik. niki metik nggih, niki Oh. Beat, Honda Beat. Oh, Honda Nggih, Beat. sing paling laris. Oh, sing ngarane Honda Beat kaya Nggih, niki Honda Oh, Beat. paling laris niki. Nggih, paling laris Niki niki. ah, Lah niki enggal. Honda Genio. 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 Oh. Niki nggih metik. Nah, niki nggih metik. Niki Vario. Oh, ya niku. Honda Niki Vario. metik niki. Nggih, niki Cantik. niki sanes motor. Motor nggih. Niki gambare mawon Gambare niki. mawon. Lur, ki nang nggon metikan lur. Bedeng liyane maning ya. Iya yo. Mana yo? Iya. Nah, niki sing ngarane motor bebek noko. Niki niki bebekan niki. Bebek noko kap nggih. Niki Oh, namanya apa niki? Supra X Supra X nggih. 125 cc. Satu selangkung cc. cc nggih. Lah upamane niki. Lah nek niki tipe motor sport Nggih balapan nggih niku. nggih balapan niku. Apik banget nggih. Panas nggih. Nggih biasa nggih balapan sih niki lho terus Ya panas. niku nggih. Niki upamane adine niki banter banget nggih. Nggih. Oh, nggih balapan niku. Nggih balapan. Lho. Nggih, napa nggih lare nem niku. Sing kaya bahasane Rossi napa niku Nah, nggih. nggih nang MotoGP niku lho. Oh, nggih. Niku anu Vario. Nggih niki Matic Vario. Oh, Matic Vario. Oh, ya niku. Nggih. Lur, jebule sing ngarane motor, ana motor sport barang nggih ya. Ini bingung. Ana bebekan, ana metike barang. Matur suwun nggih, Mas Utis nggih. Nggih. Kula kepengin ndeleng liyane angsal. Angsal monggo. Oh. Monggo. Ya niku nggih. Pak. Pripun? Niki napa niki ketinggalan malah. Saking asike kula Nggih, ningali kula- motor kula niki. goleti malah teng pundi. Niki Honda Versa. Nggih niki Honda Oh. Versa. Niki kategorine niki motor sport. Kayong dhuwur banget nggih. Nggih mboten. Pas. Kayak cocok karo nggih Nggih. nggih. Nggih Lur. Bapak pas sangat. Kayong nyong cocok karo niku lho. Yo. Nggih. Tambu Spot tangguh Versa. Irit. Oh, ngirit. Irit sangat Oh, niki. ngirit pinten setunggal pinten kirang langkung. Niki nggih gangsal liter. Oh. 50 liter, 50 liter, Nggih, 50 liter seliter niki. rek. Nggih. 50 kilometer. Nah, nggih, 50 kilometer. Aduh, upamane nggih Purwakerta nggih ubeng-ubeng Oh, utang nggih. kantenan nggih. Lah. Ngantos bosen. Atas bosan nggih. Alhamdulillah. Lur, kayonge nyong cocok sing nggih lho. Spot. Spot kaya gagah banget kaki gobet nggih. Niki matur nuwun DT nggih. Nggih. Receh tok. Ampun ditilar-tilar nanti. Nggih. Matur suwun nggih. Nggih. Wingi adol pelem, Oh. adol jagung, kaya niku. Kadang nggih. Alhamdulillah. Kepripun niki enggane kula cocok niki, Pak? Nggih, mayu diproses mawon. Diproses? Nggih, diproses mawon tuh, Pak. Langsung deal niki. Langsung niki mboten usah kesuwen lah. Asal bonus. Nggih angsal. Wonten. Pasti wonten bonus. Oh, kaya Nggih, niku Bapak. nggih. Lur, ini lagi closing. Pokok katek bayar iki duwite iki, ya. Ngono. Ana yuk, iya. Iya. Niki nggih Mas nggih. Nggih, monggo langsung mawon ke Aduh, bagian penjualan. Kepagi kali penjualan. Aduh, baik. Ayo nggih. Monggo. Niki kula ajeng tumbas motor. Kira saya bosan niki kan kepagi kali bapak ibune. Niki yatrane, Mbak. Oh, nggih. Nggih. Kula nenggah kwitansiine nggih. Nggih. Nggih.
Oh, teman nggih. Lur. Inyong wis duwe kwitansi niki. Jebule ya, nang Sanjaya banget yang gampang. Malah mengko ana STNK jalane barang. Ningen motor kiye agi di servis, agi diisi oli, spion, lampu apa baik. Agak tak jikot, ndeleng kaya ngapa nang gudange. Ayo ya yo ya. Nyonteng paringan aja. Jo, ndeleng anak kaya ngapa prosesnya ya. Kesuwun ki, Mbak. Ya. Lah niki Pak Gobet, motor sing dipilih Bapak wau. Nggih, niki CB versane sing ditumbas Bapak. Nggih, mangkeri niki badhe disetel. Oh, disetel Nggih, apa niku? dipasangi aki. Oh, pasangi aki. Nggih, dipasangi aki, terus diisi oli, bensin, dipasang spion. Bensinnya full. Nggih, boten setunggal liter. Nggih. Isine pinten sih niki? Niki isine gangsal liter. Oh, gangsal liter. Gangsal liter nggih. Oh, nggih. Terus makanya dipasang napa plat nomor sementara juga. Plat nomor sementara juga. Terus niki syarat-syaratnya apa Niki buku pedoman. Oh, buku pedoman. Nggih, men mboten bingung nek ngageme niku. Oh, kaya niku nggih. Carane nganggo kepripun? Nggih. Makanya niki buku wonten. Wonten sedaya. Lengkap nggih. Lengkap sedaya. Alhamdulillah. Terus makanya saged didol langsung niki. Saged menawi sampun selesai disetel niki. Nggih. Sedulur, jebule nggih setel disit nggih. Ora langsung juga gawe Bali, masyaallah. Ditandani sing bener ya Mas ya. Oh, aja kuwatir Mas. Dinae tip ya. Nang Gusti Allah. Sedulur, yang kepengin baru kaya ngapa maning diane jajal ya. Lur, iya. Mas Utis. Nggih. Ini kula dibekta teng pundi niki? Lah, niki sing arane gudang niki, Pak. Oh, gudang. Nggih, gudang, tempat penyimpanan sepeda motor. Oh, napa mawon motor sing dicade teng Sanjaya teng mriki? Nggih, disimpen teng mriki, Pak. Disimpen Nggih. Keamanannya terjamin pokoknya. Terjamin. Oh, kali nggih ngecek niku wau. Lah nggih, kali nggih nyetel-nyetel motor sing badhe dikirim niku, Pak. Niku. Nggih. Oh, motornya kathah sangat nggih, Mas. Nggih, sedaya tipe motor disimpennya teng mriki teng gudang. Oh, sedulur, aja khawatir pokoknya persediaannya stoknya barang motor nang Sanjaya ngedap-edapi. Matic, Sport, bebekan, anak kabeh nang kene. Lengkap. Lengkap nggih Mas. Nggih, lengkap sedaya. Ini banget yang seneng bunga, percaya karo Sanjaya. Iki lho ya, aja kelalen. Maju pada rame-rame tuku nang Sanjaya. Mas Utis, niki kula dibekta pundi malih niki? Niki sing namanya bengkel atas Sanjaya Motor, Pak. Jebule luas banget Sanjaya nggih. Showroom-e wonten bengkele. Komplit. Alhamdulillah. Lah niku maksudnya niku kula disanjangi tirose angsal bonusan 3 kali servis kepripun niku? Nggih. Mangke niku saben wonten periodene. Oh. Kali bulan. Sekian bulan. 6 bulan. Tunggal tahun. Oh. Sekawan Servis. gratis. Oh, selama pembelian Di Sanjaya. di Sanjaya Motor. Alhamdulillah. Dados Tambahan satu lagi tambahan malin apa? Oh, napa niki? dari Sanjaya Motor itu ada member card Wih. untuk servis. Oh, kayak niku. Alhamdulillah. Murah. Oh. Mung 10.000, Pak. 10.000 niki fungsine kangge Fungsine kangge servis nggih. dapat diskon 20%. Oh, selajengnya. Oh, Masya Allah. Seumur hidup niku. Alhamdulillah. Sukses selalu kangge Sanjaya nggih. Kula dadi merasa tenang niki. Sedulur jebule luar biasa nang Sanjaya. Orang mengoli bonus liane, ini servis sudah dijamin tekan setahun, 3 bulan, 2 bulan, 4 bulan, setengah tahun, terus setahun gratis. Terus oli, niki member inyong ya. Kita kali member, alhamdulillah. Aben-aben inyong servis, inyong oli gratisan 10%. Oh, 20%? 20% lur. Wis aja mada-mada. Gagian bae ya, mari Sanjaya tuku motor apa bae ya. Inyong anu be nembe adol apa harimau. Iya. Suwun nggih Mas Utis nggih. Kula teng ajeng wangsul niki ajeng mundhut
bonus lainnya nggih. Nggih. Pun dados nggih, suwun. Niki kaya niki Mas Utis kali Mbak. Kula ajeng wangsul niki, ajeng bekta wonten. Apa pripun? Wonten malih niki, Pak. Wonten Napa bonusnya napa niki? Jaket kali helm. Jaket kali helm, helmnya helm sing standar niki nggih. Standar. Alhamdulillah jaketnya saya niki. Jaketnya saya. Alhamdulillah Lur, inyong ngelu jaket mati nggih. Alhamdulillah. Jaketnya apik banget niki. Alhamdulillah ana tulisane Sanjaya. Kula tak masurin nggih. Matur suwun nggih. Moga-moga sehat selalu, sukses selalu Sanjaya. Ayo niku nggih. Kapan-kapan dolan ngene kula. Tak suguhi Putin. Ayo niku nggih. Asem-asem. Kelilan. Lur. Inyong gagang nganggo nggih ya. Wis oli nyong. Agak Bali ya. Agak Bali. Langsung dina iki tegawe ning nyong. Ayo gue ya. Gagah ora ki Lur, gagah ya. Iya. Ana kena ge. Ya. Wah. Wah. Asik banget ge. Wah. Balik ya Lur. Selamat ya.